Gondarom campur sari kita Jepara. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebat nasmanipun Gusti ingkang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Welas ugi Maha Asih. Ing mriki kawula sakadang lumantar Gondarong campur sari kamijil saking Ladan Bondo marak sebo marak sowan jengan nika sami kusipun dumateng keluarga agung saking Bapak Hadi Yuda Wibowo dalah Ibu Sri Naimah utawi Bapak Wibowo dalah Mbak Imah. Para rawuh katuran sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng hamirsani ing dalu punika. Ing mriki Bapak Wibowo dalah Ibu Emma kawan kajat inggih menika tasahuran akhikah utawi selapanan putri kinasih ingkang sesilih Zahla Kinariala Wibowo utawi Kinara. Mugia putri kasebat dadosaken putri ingkang migunani tumraping nusana bangsa tanpa atuh dumateng tiyang sepaipun dalah agaminipun ing temben dadosaken putri ingkang salehah. Pramila panjenengan sami tinimbalan dening Bapak Wibowo dalah Ibu Emma asa perlu dados paneksi bilih akhirah putri kasebat sampun kalampah. Para rawuh ugi ing mriki kawula ngaturaken panuwun sanget dumateng keluarga agung dalah saking jajaran pemerintahan desa khususipun Desa Kaliaman inggih menika Bapak iki dalah sarekatipun dalah sastapipun ugi tokoh masyarakat Pak RT Pak RW tim satuan keamanan baik keamanan terpadu saking Polsek maupun saking Koramil Kembang dalah linmas tempat Kancilan. Waduh. Lola lali nuwun sewu nggih. Nggih, dusun Kancilan.
Dusun Kancilan. Khususipun dumateng Bapak inggih dalah sarekatipun ugi sesepuh pini sepuh ingkang sampun pinarak lenggah ing dalu punika ingkang sampun ngaturaken dilan pangestu dumateng putra kinasih ingkang sampun lair ing dinten menika. Khususipun dumateng ana Mas Kirana Kinara mungkin dadosaken putri ingkang solehah. Rawuh kinanti dene para seniman lan srimati sampun kondang kawentar saking jagat Jepara ingkang sampun dipun aturaken nggih menika wonten tigang seniwati ingkang sewidak diajeng Roro Ayu Wanora. Monggo katuran jumeneng. Priyayine radi lembek ning keparing rada semangat grapyak pas kabacotaken priyayi ngamijil saking laladan Kitawati ingkang sesilih diajeng Roro Ayu Trika Ayu Wulandari keparing jumeneng ri hot jarana jarane jarane jarana jarane jarane sing numpak bala dhewe sing numpak ajek jeng matur sembah nuwun. Kapacotaken prayi kang mijil saking laladan kita Mbang Sri turasiswanipun Ki Gedhe Mbang Sri diajeng Roro Mindi Jup Jup. Ya kemarin gimana? Jup Jup sweet hot. Katusipun sampun cekap setunggal kalih 3 sekawan gangsal 7 8 9 10 12 14 14 ngantos 20 gandep sak rombongan. Monggo kabacotaken Gondarum Campur Sari. Monggo Mas.
sampun toh. Ya. Nggih, matur sembah nuwun setunggal pambuka sampun kasalira.